iki lagu kuno, lagu lawas. Yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Syukur alhamdulillah mbak syukurilah kasembadan sowan silaturahmi ono ngarsane warga ageng ing Desa Gondrang Kecamatan Sawu Ponorogo. Iya Pak. Iki ujug kabule apa Piyayi Gondrang gelar keliru wayangan. Iki ujug kabule ngadani tasyakuran ya kuwi bersih desa utawa sedekah desa utawa sedekah desa utawa sedekah bumi ngono kae. Minangka prarambah kabeh para warga ageng Gondrang kene ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala. Ngono yo Pak. Dadi wong syukur iki carane maneka warna, ana sing ngucapke hamdalah, ana sing nempelke bathuke nyang lemah. Minggu syukur secara pribadi utawa individu lah bae dhewe biyen gawe event atau gawe acara gua anak putu supaya syukur secara bersama-sama bareng-bareng ngono yo Pak. Biyen sakuse panen raya ngono kuwi terus do masak bareng-bareng. Do dahar bareng-bareng, donga bareng-bareng. Ya Allah, matur nuwun do Gusti, lantaran bumi Gondrang mriki kula lan anak putu kula keluarga kula saged gesang. Matur nuwun lantaran panem tuwuh ingkang dijosake bumi Gondrang menika saged murakabi kula sekeluarga. Al-Fatihah. Donga bareng-bareng. Donga sae-sae dhewe-dhewe. Bacaan nunjuke rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Purbeng Jagat. Uga hormat marang cikal bakal Kyai Danyang sing babat-babat desa Gondrang kene. Mergo ngelingono anane wong saiki mergo ana piyayi biyen, ana piyayi sing babat-babat desa kene menghormati jasa-jasa pahlawan desa kene. Uga nilai-nilai kegotong royongan, nilai-nilai persatuan sing terkandung dalam adicara bersih desa iki. Adat Tupio sibuk karo agenda acara masing-masing bareng ana adicara bersih desa iki. Padha gelem golong gilik nyawiji dadi siji guyub rukun ya ana. Bersih desa itu ora mung resik-resik secara kasat mata iki ora ning bareng-bareng resiki atine kiai kabeh wong sak Gondrang. Padha apura ing ngapura daya dinayan Macinamadan Batu Binangku Borono. Dadi resik lair lan batine. Muga-muga kang adicara iki ana ndonga bareng-bareng muga-muga sakwise wayangan puniki kabeh warga ing Desa Gondrang tansah pinaringan slamet wilujeng kali sing beda. Pinaringan bagas waras gampang golek sandang pangan pinayoman dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
payung pitulungan lawan aku lan kowe kabeh muga-muga berkah. Amin amin amin. Sebangun banten Pak Kades penjemput Pak Baru Priyo Sukoco. Oh ngono. Nek Mas Imam MC ne mau Priya Sukaca. Ndak kaya Kyai Sundho. Wong Jawa Ponorogo ya Priya Sukoco. Kita wis mantep ngono. Iya. Sebangun wong penjemput Mbah Kurang kira ya umurane iki tuwa aku ngono. Akhire 9 tahun itu kok. Mosok. Nggih, lagi. Si Mami Bulkiro umur 46. Nek Mbak Lurah Dogoro 37-an niku Mbak Lurah. Yo, Adi Pada sebangun Mbak Lurah sampun dados pangarsa desa Gundra hebat luar biasa. Matur nuwun dhumateng Pak Camat ingkang sampun paring berkah, paring dawuh saking kala wau sapa panjenengan Bapak Muhammad Soleh sarjana hukum. Pak Camat kiai ini gerapian. Oh, gaul. Iya. Nggih. Sembah nuwun jajaran para kadang-kadang kepala desa ingkang sami pangramu saking Polsek Dalang dan Ramil sembah nuwun. Bengi iki tak gawe piranti saka omah, saka Rembang. Gamelan wayang saksone ngono. Ganti listrike YouTube Sigit Channel lan channel-channel liyane akeh kok bengi. Presiden ono piro? Jero Pak ana 79. Minangka pralambang iki ben padha ngagem mulya kudu iso nutupi hawa sanga. Hawa sanga bolongan sanga sing mapan sarane awak. Iki simbol-simbole sinden bolongan ning awak. Heeh. Wis wiwit melani nganti buyut tak pilih bolongan dhewe-dhewe sing penak ndi. Sebenarnya aja nganti tumbuk. Komplit kanca-kanca cakran ning ngarep padha sowan ana Ponorogo iki. Ya. Wis penak wis iki dalan jebul Pak. Dari luar duwe neten munggah kene. Wis tinggal turu kok nggo ciplek, nggo jepong sithik mrene kabeh wis bubuk kok. Iki ono Mas Andi TB ditangani. Iya. Yo diaturi munggah rene. Ngancani le apa kuwi jenenge? Lek guyon le temblangan bisa pati apa sonda sing sluwek gerakan dadi yo tekan iki suwi. Iya diaturi ini aja ning